Rati pondokno yang ini king kok eman rati pondokno. Iku bapak boten purun. Oh, sampeyan sing ora gelem ayo. Ayo ibuke bapake pengen mondok, sampean sing ora gelem. Ayo. Ayo cita-citane pengen dadi apa? Ayo jajal ngomong. Kowe aja kaya kuwi malinge nang kono kuwi. Pengen dadi apa jajal sampean? TNI. TNI lho, kaya pakane TNI AD Tani Angkatan Doran. Ya. Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Saya ngapi, pinter. Sama ini sok solawatan. Seneng solawatan. Oke, sama biasanya mireng nih solawatannya sinten. Sing sama senengi. Sing jelas duduk grup nguriku ini. Kak, pepet no to mikir ku nak. Sama sing paling sering seneng mireng nih solawatnya sinten biasanya. Sinten. Gandrung Nabi. Hah? Gandrung Nabi. Terus apa mana? Ma'abatur Rasul. Ma'abatur Rasul. Penak ya, Mahabatur Rasulnya penak ya? Penak. Aslinya grup kondi Mahabatur Rasulnya? Terngetas. Orang ngerti. Grup ndi aslinya? Eh? Grup ndi? Pemahan ya? Pemahan ya? Pemahan tuh? Mutan. Eh? Ya bener sak desa. Eh jajal ndang solawatan ndang, aja pelungkar-pelungkar. Genti liane, ras seneng aku pelungkar-pelungkar. Ayo ndang Sivade ojo pet-pet mau solawatan kok Sivade ojo pet-pet nak rodok ini Sivade murid ngono lo jajal ayo Sivade murid ingkang bagus Iku limo ting amal terus Gak usah tak Iku senudane Merengkuru Kok kaya wong kurang vitamin ngono Sing semangat ngono Ya bener iki lagune melo, tapi yo liyane selawat liyane sing hot. Ayo liyane. Nurul Mustofa mesti iki sing ngulange iki. Soale Nurul Mus. Ya gak apa-apa wong belajaran kok. Mala'al akwan. Mala'al akwan. Habibi Muhammad. Muhammad. Muhammad khairil mursalin terus lanjut Allahul Jalal Awdakal Jamal Allahul Jalal Awdakal Jamal Ya Syamsal Kamal Ya Nurul Ainain Habibi Muhammad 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 Khairil Mursalin Nah, dulure sampean enten sing mondok napa mboten? Enten. Enten kakake apa adike? Pemisanane. Misanane. Lah nggih misanane ten pondok maca sampean gak pengen nyusul. Kalih ayahe, ayah. Kalih bapake, kalih nimbali ayah apa bapak? Bapak. Kalih bapake, kalih ibuke lho sampean dikongkon mondok. Gak, iya pancene iya. Mondok dimanapun monggo gak kudu nonggon kuwek. Nonggon kuwe 2500 lebih kok. Dimanapun monggo pokoke pondok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nggih pancene aku promosi pondok. Soalnya menurut kula
zaman kaya ngeten iki solusi pendidikan anak terbaik niku teng gene pondok pesantren menurut kula. Soale nggih diparingi ilmu, iman, dididik akhlak, ngono lho. Cumane anake lulusan pondok dadi vokalis kadro ora bengak-bengok kaya iki. Wek. Ngono dadine. Ngono, mondok enak ya nek gelem nggih ngapi. Dadi tentara gak apa-apa. Engko bar iki bar SMP terus nerusno ning ndi? Rencanane sampean. SMA nggih. Hah? Angel iki. Ngono kok ngacung. Ayo sapa maneh sing ngapa ngacung? Tapi kudu sing kendel tapi. Ayo rene. Aja kaya iki plungkar-plungkar sing tak kei sarung. Ayo sarunge sapa apa? Mangga. Nganggo mic. Mangga. Ayo kata-kata sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Pak Anja. Bisa, jaringnya, jaring gak ibaan jaring. Tak kaya, sanggung, tak sanggung nih. 10,000 aja. Ngonotok. Talenan karet ini. Ya weh, satu-satu, ngesakno aku. Sun. Sengapi. Sing ape anun sewu nggih, anun sewu nggih. Ayo nak salam nak, ayo salam dulu. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya enggak usah diturunkan. Dekatkan ke mulutnya terus. Eh, namanya siapa? Ahmad Syarif Udin. Panggilannya? Udin. Apa tadi barusan ngomong apa? Mic-nya enggak usah diturunkan. Nah, biar gitu ae. Jadi nanti kalau ditanya sama apa langsung tak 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 panggilannya Udin. Nggih. Padha karo iku Udin jenenge sing lemu kuwi. Time Abah yang tukang nyuting ya sing kuwi sing nyekel komputer kuwi jenenge ya Udin. Heeh, ndi? Iki ya Udin. Masyaallah, Din, Din. Ya Allah, jenenge pancen nek Udin itu tukang mangan pancen ya. Ya wes, wes. Kelas berapa nak sekolah nak? Kelas 6. 6 SD napa MI? MI. Nah, sampean tahun ini mau lulus, pengen mondok napa mboten? Nggih. Nggih, saestu. Nggih. Ten Jawa Timur napa Jawa Tengah mondoke? Jawa Timur. Tenan. Ten pundi rencanane le mondok? Sunan Derajat. Sunan Derajat, tepuk tangan. Ngono. Wis to di mana le? Mike iki aja didukno. Wis ngene terus. Wis, cita-citane pengen dadi apa nak? Sok sampean nek wis gedhe. Vokalis. Eh? Vokalis. Vokalis apa? Vokalis dangdut apa vokalis band apa vokalis napa? Kadro. Hah? Kadro. Oh, vokalis kadro. Oke. Sing liyane meneng. Vokalis kadro, kamu punya idola vokalis kadro siapa, Nak? Bapak terus. Sampean omah endi sampean? Omah endi? Omah. Lho bener kok. Lho wong tanggane dhewe kok. Aku pengen roh sing ka desa liya ngono lho maksudku. Apa? Sapa vokalisnya Mahabatur Rasul jenenge? Mas Wafik. Sapa? Mas Wafik. Mas Wafik. Mas Wafik. Mas Wafik. Eh, sak liyane Mahabatur Rasul sing sampean seneng grup apa maneh? Sekermania. Sekermania. Habib Syekh. Ya wis, sampean saiki ape apa selawatan? Nggih. Hah? Nggih. Sing banter ojo kuwi tunggale kaya gek mengkae ditakoni kok. Sung banter sama Rene karo sapa nak? Ibu ambek ayah. Oh, ibu ambek ayah. Ngetutno iki Mahabatur Rasul. Sama nangger nek Mahabatur Rasul nanti-nanti ya melok sampean. Boten. Hah? Boten. Boten saiki tok. Kenek apa kok melok saiki? Ngere enak Abanza. Oh, mergo enek Abanza wek. Ngono kuwi, mergo enek Abanza mulane dhek melok. Ngono kok ayahmu nanti saiki? Hah? Nang guri. Kale sinten? Ambek ibu. Oh, ambek ibu. Lho sampean kok maju rene ambek sapa sampean maju? Ambek iki. Aku sedih aku ngene iki bocah. Gemang janjine kan ngomongi banter tas des. Tak genti kok engko angger kapan ngomongi ngono. Apa aku pengen anak iku yang cantas. Jadi habis ini nanti kalau naik lagi, naik pelungkar-pelungker langsung tak kongkon mudun.
Ngono lho. Nggih. Nggih opo ditakoni ngono. Balene meneh ayahmu sapa jenenge? Ayahmu sapa jenenge? Mansur. Sor, sor anakmu le, sor, sor. Wis wani munggah ditakoni kok plengkang-plengkung. Sing banter nek ditakoni karo Abah. Ibuke sapa jenenge? Sumari. Heh? Sumari. Mari opo? Sumari. Oh, Sumari. Heeh, ya wis, heeh. Wis mari, ra tau lara mari terus. Sampeyan apa selawatan? Yo, azan apa selawatan? Selawatan. Selawat apa? Mukrom. Mukrom, ayo sing banter. Jumalak mufisnin. Produk poman. Rasa keplok rong karowan. Masya fil mis jadi vokalis. Vokalis idolamu sapa? Mbah Terusul. Lah iya sapa jenenge? Mas Afik. Sing ndi wonge? Sing iki. Ya wis iki meneng cae, bener kae. Aja tiru pinggire kuwi, cengengesan kuwi. Aja tiru sing lemu ki entek-entek panganan. Bener Mas Afik iki meneng iki, penak suarane Mas Afik ya. Nggih. Ngono. Asline Mas Afik ndi omahe? Cenegoro. Oh, Cenegoro asline. Mangkane penak meneng. Aku kerasa kok nek iki cah iki gedhe mangan meneng ae Wafe iki. Oh, asline Bojonegoro. Bojonegoro pundi, Mas? Loh, ya Cenegoro iki meneng. Nek pinggire iki isin aku ndek tangga Bojonegoro model ngono kuwi. Ya wis, nyuwun sarung mboten? Sarunge cap apa? Ayo kata-kata pokoke gek mkae langsung banter. I love you Jarum Mangga. I love you Jarum Mangga. Ya wis gak apa-apa. Ah sapa ngene iki ditakoni bocah doteng plungker-plungker ngene iki wis. Ya, seket. Tambah ya wis iki lho Pak Lekem sing njaluk nambah. Ha. Wis tak tambahi. Matur nuwun. Wis kuwi wis tandur rong kesuk. Nah, sebentar nak, pinter. Loh. Ayo si tongkas. Cewek, ganti sing cewek. Ayo Dok, munggah Dok. Ah, ya siki. Ayo. Ayo salim, salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bilqis. Bilqis, rumahnya mana? Palang. Palang. Bilqis kesini sama siapa? Ibu dan nenek. Ibu dan nenek. Kamu ayah. Ayah. Ibumu di mana sekarang? Situ. Oh, ndongsong ngisor wit gedang ibumu. Ayahmu di mana? Nokono. Oh, ya nokono pisan. Pancene ayahmu ambek ibumu senengane ndongsong-ndongsong ngono kuwi. Bilqis sekolahnya kelas pinten? 3. SD napa MI? MI. Bilqis sok pengen mondok napa mboten? Pengen. Tenan? Tenan. Tenan? Tenan. Cita-citane pengen dadi apa Bilqis? Dadi apa? Penyanyi? Dadi dokter?
Jadi pramugari. Jadi polisi. Bunyai. Hah? Bunyai. Jadi bunyai cita-citane. Mulane mondok ya nak ya. Ben dadi bunyai. Kenapa sampean kok pengen dadi bunyai? Penake dadi bunyai. Penak. Penake piye nak? Bisa menuntut ilmu. Bisa menuntut ilmu, bisa mengajarkan ilmu. Kamu sekarang mau tampil apa pidato? Hafalan surat. Hafalan surat apa nak? Satu. Al-Baqarah. Al-Baqarah. Coba langsung dibaca. Jangan dari depan, langsung. Al-Baqarah, juz 1, juz 2 sudah bisa belum? Belum, baru sampai ayat. Sampai ayat berapa? Ayat kursi, ayat meja, ayat jendela. Baru sampai ayat berapa? 96. Oh, baru sampai ayat 96, itu halaman berapa? Enggak tahu, lupa. Enggak tahu, lupa. Ya sekarang baca yang bagian belakang yang kamu hafal, yang ayat mulai ayat 90, ingat enggak? Bentar, bentar. Bentar, bentar. Eleng-eleng si anwongnya. Wong aku ora hafal. Bentar, bentar. Ayo. Bisa enggak? Ya udah, yang kamu ingat aja. Ayo, ayo. Bismillah. A'udzubillah dulu sayang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa mashtarau bi anfusahum ayyakfuru bima anzalallahu baghya ayyunasilallahu min fadlihi. Terus ala syaitanu. Kok ala syaitanu? Bi samashtarau bihi. Ayo. Nah, berarti kamu harus menghafalkan dengan sungguh-sungguh lagi, sayang, ya. Juz 30 hafal enggak? Hafal. Hah? Hafal. Ya udah, sekarang surat Al-Mutaffifin aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladziina idzaktalu 'alan naasi yastawfun wa idzakaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kamu pengen hafal Quran ya sayang ya? Kamu ngafalinya di mana? Yang ngajari, yang nyimak hafalan siapa? Kalau di sekolahan itu Pak Khalil, kalau di rumah ibu, kadang ayah. Kadang ayah, kadang ibu. Terus kalau di ngajinan, bu rumah. Pinter terus, hafalin terus ya. Biar kamu nanti cepat hafalnya. Ya udah, tak kasih sarung. Iki aku soalnya wis sampai pindah iki, jame wis keliwat. Kula nyuwun apa? Sing rewel omahmu ndi engko tak ampiri, tak critani dhewe. Ya, aku tak mampir no mam wis. Tak critani sampai subuh. Enak meneh. Ayo, sarung mangga, iso enggak? Ayo kata-kata. Sarung mangga, sarunge apa anza? Gak melorot ambek gak suwean. Nah, wes. Iki jenenge cah tulus iki. Sarung mangga, sarunge Abah Anja, gak melorot ambek gak suwean. Rasa dipelorot disingkap ae kok. Nah, top. Anti melorot sarung mangga. Nah, paringi. Nah, wes. Ya wes kok. Pinter nggih ngaji sing sregep nak nggih. Terus semangat ngafalin Qur'annya. Ah, sarung mangga, sarunge Abah Anja, gak melorot ambek gak suwean. Stop, angger gak kecantol paku ya gak suwek. Won kula matur suwun, insyaallah nanti kapan nggih kula enten jadwal ning Palang neh kok insyaallah. Jarene wong-wong iku mau, insyaallah nanti ada jadwal. Hah? Ya tanggal piro kuwi? Oh, tanggal 11 berarti dilungkas. Tenang kowe kok disambung ning kono. Wes apa? Muga-muga maslahah manfaah barokah sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka